Banteng satu dirasa kesal mengenai di Semedo nomor 1. Kalian DJ Arpedong Project Official aturaken sugeng atur pamagyo harjo dumateng Loro Sambil Mudo Padepokan Seni Banteng Samudro lan boten kesupen dipun sempuyung dening Morgan JR PR Furoda kalian Rafa Audio featuring DS Audio Jackson. Nah, saiki kita pembukaan dulu. Pambuko lagu pambuko. Oh, kita jogetan sik ya, Lur. Kene iki jogetan sik. Dan kabeh bantengi penontoni njogoe kabeh padha gayeng ngono lho. Kayak ngono ta, Lur? Iki Kang Lur iki memang rada sempit iki lho. Lapangan ini jadi yo dulu kafe yo foto anu yo ada jogo-jogo dewi yo ngerti ae nek wayahe pas balap sampe dhewe ngerti ae opo Banteng Samudro jadi ojo nabrak Banteng Samudro lan boten kesupen dipun sempuyung dening Morgan JR PR Furoda kalian Rafa Audio featuring DS Audio Jackson.
sebelah kayak ini lah ya soalnya tempatnya sejuk sedangkan samudra iki samudra wae kalah weh iso tekan ndi wis jangan dhewe ae wis ini belake Banteng Samudra ya memang kangelan soalnya jalannya ya dibuke karo penonton ini ya penonton ini memang kepingin terus lek kawat itu ya tapi kan memang penasaran lho jadi ya kepingin terus padahal lek wae itu lho itu ya ono bahayae lho sebetulnya memang ini kudu ojo ngaco tapi ya jenenge penonton kabeh ya pingin ngono kawape ngono lho padahal dilarang ojo kecil-kecil nah ngono iku lho tapi ya memang jenenge Banteng Samudra samudra minta ampun yes penasaran nek wae ndelok Banteng Samudra iku koyo ngono wae kan sawon oh entah lho salah seni pantengan ingkang jejuluk Banteng Samudra memang lek Banteng Samudra kuwate minta ampun lho kok oleh wayahe sing bocah ini wae minta ampun tapi ya koyo ngene iki lho penonton itu wih kan wis munggah nek pager kok ngene pagere diumpi koyo ngene ya jebol ta lho sampe delok ae pagere ngene remuk koyo ngene nek di apa tabrak nek ndase Banteng ya iki Banteng koyo ngono dene karo wabote lho wih kan ndosor koyo ngene iku lho wah sing sitok koyo ngene lho kan semburat kabeh gak penontonnya gak menjaga kabeh semburat kabeh aku pun ya wedi lho walaupun aku syuting ini ya ono rasa greget ya tapi ya si penonton lho aku ya ndelok sing rada lumayan angle lho supaya dulur-dulur iku iso ndelok apik ngono lho posisine tapi ya aku tetap kudu jaga diri lho nah ini sih kabeh padha panjenenganipun sedaya menesik nek ono abab wayahe kalap lur wae ya sampe sembrono lho iki jogetan tapi jogetan wae jogetan ini yang sampe kudu hati-hati jogo-jogo ya soalnya Banteng iki lek wayahe joget tapi mripate ku ngelirak-ngelirik tekan ndi ngono lho tapi sama delok nek penonton ya ora ono sing wedi lho tak Banteng iki gak penontonnya ya ora ono sing wedi kabeh ngene iki lho serune iki Bantengan iki ya koyo ngene iki tapi ojo disalahno Banteng lek wis salah yo makane dikandani iki biasa yo oi jebol akhirnya jebol mencolot iki lur tarik andas Banteng ini ayo maju kalangan iki memang keren ini Banteng Samudra sak mendel anik ngene pagere pring wae jebol lah deloknya lur lah ono ane diremek ayo ngono disenderi karo Banteng lho yes iki ojo kabeh apa coba kita
Seni musik seni background project rasa Boten jagake aman. This is Bordewo Project Music Ralat Basura metu kabeh semburat kabeh iki. Banteng siji metu, banteng liyane lain wis kepengin metu kabeh lho kan ono caplokan iki pisan. Caplokane gede pisan iki sing gawe caplokan ya gede pisan. Dadi yo kabeh we kan remek wis ta. Remek jan Markot top wis iki wis. Kok wis wayahe sambune kaya ngene iki. Ngene iki lur, nek wayahe joget-joget seneng lur. Nah iki hati-hati, iki caplokane, men kecaplok ya hati-hati ta. Tapi kalau seru nih mulai pandangan lho. Walaupun ono kaya ngene, tapi ya wong ya cawan lho. Entahlah. Ngomong karo kedine kabeh. Padahal iki yo tapi yang ngono penjagane yo tempel lho. Weh. Tapi kene pun ya kudu sigap ya hati-hati ya iki gak ono santunan BPJS lho, hati-hati lho. Ya. BPJS dhewe iki lur. Ya. Ana jaminan iki lur. Makanya kudu padha hati-hati ngono lho. Tapi jek lali lur, sampeyan ngelak ngombe-ngombe lho kono ate wong dodolan lur. Ya. Sampai mangan mungkin ngombe oh akeh sing kono dodolan. Cari nawari Remix ini jalannya pakai sendiri tapi dodo kuat. Macam-macam. Ya, lalu juga.
terus ini pantai ini laut bagi pantainya iki belok kanan kiri oke iki awas iki wayahe ngene iki kabeh kudu hati-hati ya belok iki iki pantainya ngarepe laut apa iki lek wayahe ngene iki ngene kan bola pingpongnya bulat lah tambah lagi ojol meneh sitok meneh ojol meneh wes capek surat capek semburat capek wes nang ngene jalan-jalan ini ayo maju digoceli kayak gini ya kuate minta ampun awas kalele iki ngono pring sampai jebol sampai lugur kayak gini lho le akhirnya telokan tak udah takut lah di pendeknya yo ora cancur kayak gini gitu lho foto ini ora iso disambung kayak gini ya ada tenane santai lho hancur kayak gini lho lho seru nih delok santengan iki ketemu konco-konco delok gantengan iki seru wis makane rugi lek gak delok gantengan iki lur lestari kan lur gantengan iki terus delok gantengan lur awas hati-hati kayak gini ya wes lur ya aku soko Lesan Puro karo Banteng Samudra sing keren pas markota iki lur wes tak cukupi sampai sakmene wae ya dulur-dulur ya ketemu meneh di lain kesempatan sama lain suasana muga-muga dulur-dulur kabeh sehat walafiat ya lur ya ketemu meneh karo aku di lain kesempatan oke salam dulu ya rahayu